Waj'altum minhu haraman wa halala. Qul Allahu adina lakum am 'ala Allahi taftarun. Wa ma dhannu alladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba yawmal qiyamah. Inna Allaha ladu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Wa ma takunu fi sya'nin wa ma taslu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna 'alaikum syuhudan istufiduna fi wa ma ya'zubu ar-rabbika min mithqali dzarratin fil ardi wa la fis samai wa la asghara min dzalika wa la akbara illa fi kitabim mubin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum nyeritakno sira kabeh akhbiruni tegese nyeritakno sira kabeh utawa nyebutno alasan sira kabeh ni ingsun ma anzalallah ara'aitum mono to ningali sira kabeh ma ing apa wae anzala ingkang nurunno utawa ingkang paring sapa Allah khalaqa tegese ingkang menciptakan sapa Allah lakum maring sira kabeh utawa lakum manfaat kedue sira kabeh meriskin saking rezeki apa wae. Faja'al tumongko gawe sira kabeh minhu saking rezeki mbok gawe mbok tentokno haraman ing ketentuan haram wa halalan lan ketentuan halal. Kal bakhira tika dene bakhira wa saibah lan saibah nama unta-unta sing dipersembahkan kangge berhala wal maitatilan kaya dene bakan. Qul Allahu adina lakum kul ngucap sira Muhammad Allahu sange kata Allahu ana ta te Allah iku adina ngidini sapa Allah lakum maring sira kabeh bidzalika ing dalem mengkono-mengkono khalqur rizqi halalan wa haraman iku jalur rizqi halalan wa haraman lakum kedue sira kabeh Allahu ana ta te Allah iku adina ngidini sapa Allah lakum maring sira kabeh bidzalika ing dalem mengkono-mengkono jalur rizqi itu jalur halal wa haram bitahlili lan ngalalno wal takhrimi lan ngaramno la ora kok Allah ngidini am ala wa yana ta ing atase Allah bal ala wa bal ing atase Allah taftaruna gawe-gawe goro sira kabeh tadibuna tikse gawe goro sira kabeh binisbati dzalika kelawan nisbat no mengkon-mengkono halal lan haram ilahi maring Allah wa mau te apa iku donul ladina iku dadi penyangkaane wong akeh yaftaruna kang mendustakan sapa ladina ala wa utawa kang gawe-gawe sapa ladina ala wa ing atase Allah al-kadhiba ing kedustaan ayu syai'en tegese utawi dine perkara gonuhum taidone alladzina bihi klan Allah yaumul qiyamah ing dalem dina kiamat. Ayat sabuna ana ta padha nyangka sapa ngake anahu ing satemene Allah la yu'aqibu ora bakal nyiksa sapa Allah ing wong akeh. La ora kok berarti Allah la yu'aqibu mesti bal yu'aqibu. Inna wa satemene Allah la yufatin dene zat sing ngeke anugrah alam nasi ngatasi manusa. Biim halihim kelawan nangguhno annas ngekei wektu tak ketangguhan annas ngekei wektu tempo walin amilan maringi nikmat alaihi ngatasi annas walakinna aktsarahum tetapi yen ta akeh nas kula suruna ora padha syukur sapa annas wa ma takunulan ora ana sira Muhammad ya Muhammad iku fisane ing dalem siji urusan amren tegese ing dalem siji urusan wa ma tasulan ora maca sira Muhammad minhu minasyani awillah min Qur'anin sanging Qur'an anzalan kang nurono sapa Allah ing Qur'an alika ing atase sira wala ta'maluna lan orang lakoni amal sira kabeh oto bau ngitopi sapa Allah ing Muhammad ta umat lan umat Muhammad min amalin sanging amal apa wae illa kunna kecuali ana sapa ingsun Allah alaikum ing atase sira kabeh iku syuhudan iku pira iku wong sing nyekseni ruqaba tegese pira-pira wong sing nyekseni itu firman nalikane terlibat sira kabeh tak furujan terlibat sira kabeh ing dalam amal lain amali tegese ing dalam amal wa ma yajibulan ora gaib ya ibu tegese ora gaib arobika sanging pangeran sira apa mimis kali darrotin apa sithike amal wasnu darrotin tegese setingkat abote darroh niku asgharu namlatin tegese cilik-cilike semut fil ardi ing dalam bumi wala fis sama ilan ora ing dalam langit wala asghara lan ora barang sing luwih cilik ing dalika sange mengkono-mengkono namlah utawa dzarrah wala akbar lan ora sing luwih gedhe illa fi kitabin kecuali ing dalam kitab mubin kang jelas bayinen dhisik ingkang jelas huwa te kitab mubin iku Allahul Mahfuz iku Lauh Mahfuz niki kula terangno niki masalah masalah ketentuan halal haram masalah fikih kalian tradisi sirik
Kul ara'aytum ma anzalallahu lakum mir rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan. Kul Allahu adzina lakum am 'ala Allahi taftarun. Niki sami kalian ayat teng juz 8 sing nerangaken hadhihi an'amu wa harsun hijrul la yat'amuha illa man nasa'u napa bija'mihim wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amu la yadhkuruna asmallahi napa. Dados ngeten iki. Niki peringatan kami tokoh-tokoh sinten mawon niku tiyang kafir, tiyang Islam, kiai, tokoh sinten mawon. Mulai dulu seorang tokoh itu pasti menciptakan satu tradisi. Dan ujung-ujungnya yang paling untung itu ya tokoh itu. Misalnya tokoh-tokoh Quraisy zaman kafir terus sederenge Islam. Niku gadah tradisi Ka'bah yang sakral itu kudu dikei sesaji. Lah sesajine kudu unta sing spesial, iku sing ora tau dienggo kerja, ora tau ditung nggangi. Iku jenenge unta bakhira napa? Saibah. Unta sing spesial dipersembahkan untuk napa? Ka'bah. Lah ujung-ujunge Ka'bah kan yo ora doyan daging, nggih. Ka'bah ora doyan daging. Akhirnya ketika unta dipotong, dibagi-bagi dagingnya, daging sing spesial kanggo sadanatul Ka'bah, sing tukang Joko Ka'bah, punggawa-punggawane Quraisy, engko luyane lagi dikekekno. Wah. Paham ya? Aturan itu ujung-ujungnya yang menguntungkan apa? Ya kowe yo ngrayani awakmu dhewe. Sing kiai-kiai iki sing pokoke mual-mulane mbok ora ana ikhlas iku wis tutup. Saleke ge acara muludan ya apik hormat kanjeng Nabi. Tapi jajan paling apik terus gawe acara. Mulane kula nak gawe acara muludan tak hitung kira-kira anakku ndak pira, bojoku ndak pira. Misale mangan jajan paling enak regane pira. Misale tak hitung kabeh 100.000 ya urun 100.000. Aja kok kiai ini ra urun wong liya urun jajan paling enak dipangan dhewe. Lumiyane dikak apa? Jadi semua aturan itu pasti menguntungkan apa toh? Dan itu ada sisanya. Jadi kalau apa? 200 alunna yauma idzin anin. Nah, semua kenikmatan yang Anda ciptakan, apalagi lipat kamuflase, itu pasti ada apa? Hisab. Misalnya kan sekolah nanti ini, ngaji tafsir, gue ngerangkagani ngaji mangan-mangan. Paling tuh ada pulau ketua suku. Jadi aku nak gili acara ngono hisabnya gede, mulanya kalau rasa seneng acara. Bener apa sih kena apa? Hisab. Dan paling manggilan pulau, ngaji ngalim yang tak akeh. Sinau kitab gede-gede yang tak. Tapi misalnya saya bikin aturan, harus ada makan-makan. Terus kudu iwak wedhus sing spesial. Kok Allah ora doyan iwak cendet misalnya manuk cilik. Mau ujung-ujung ya sadar. Mana kipan kudu pitik sing apik, kok nak pitik cilik ora mati disenengi satu kotir. Tapi satu kotir ra doyan pitik. Sing doyan sing gak acara itu. Lho boten iki boten kula boten nanti manakin boten. Semua acara yang kita ciptakan pasti yang untung penggagal. Umpama ora ana ikhlas iku wis ora bener kabeh. Paham ya? Nah, kemudian karena ada aturan itu, ada yang halal, ada yang haram. Misalnya untuk yang tertentu hanya boleh dimakan orang tertentu. Yang tertentu ya hanya boleh dimakan oleh orang. Lah sing mari Allah kok tersinggung kenapa? Kenapa Allah mempertanyakan Allahu adzina lakum? Apa betul itu dapat SK, dapat izin dari Allah? Ngendikane pangeran. Fama kana li syurakaihim fala yasilu ila Allah. Wa ma kana lillah wa yasilu ila syurakaihim sa'ama yakum. Kowe nak dadi tokoh, iku kiai, cek tokoh kuras, cek tokoh masyarakat. So yo nak korban dagingnya sing apik yo. Sing ikhlas lillahi ta'ala. Tapi Allah kan gak makan daging. Sing mbok unak-unek nongoni lillah, mesti mbok panganku. Kuwe dari pengiran fama kana lillah bahwa yasilu ila surakaihim. Tapi fama kana li surakaihim fala yasilu napa? Iya. Jadi Allah mbok go nama terus, tapi Allah ora tau kebah. Iya. Mbok dal Allah napa? Lalu kalau jadi kiai itu nyesal urusan korban. Kalau tahu mau bolak-balik tonggo-tonggo, rasa korban tengku, lo mari kita. Buatan marem bisa buatan jenengan, tapi mau kalau larang bolak-balik. Nah nanti saat ini kalau buatan nanti nih. Dua kau neng RT sumpah kalau si laporan, entek laporan.
Mari kan hisab. Kakek nopo? Jadi buatan nyindir kiai loh, macam tenang, buatan nyindir orang nara tenang. Maksudnya ya pentobat tenang. Jadi adil Allah itu bahaya, paham ya? Mergo Allah ratu yang ganti. Mulanya orang ayat, fama kana lillah, fama kana li syurakaihim, fala yasilu ila Allah, tapi wa ma kana lillah bahwa yasilu ila syurakaihim. Sing di atas nama Allah ujung-ujungnya ya untuk mereka. Sementara sing untuk mereka dan untuk Allah. Lah maksudnya untuk Allah yang benar itu gimana? Ya dibagi sesuai wa atimul qani awal muqtar. Kalau kamu haji atau memberikan daging itu untuk Ka'bah, ya buktikan bahwa itu benar-benar untuk Ka'bah. Caranya gimana cara membuktikan ketika ada Allah tentang surat haji wa atimul qani awal muqtar. Orang yang memang butuh, baik itu sampai minta-minta atau yang mereka butuh tapi malu minta disebut al-mu'tar, itu kita kasih. Kita apa? Bahkan itu jenisah. Itu disebut al-hadyu ila harami Makkah, fuqara'i harami apa? Makkah. Mboten kok malah wonten basa-basi untuk tokohnya dapat spesial, untuk penggagasnya dapat apa? Spesial. Iku ape tafarruq apa ape napa? Mayoran. Tapi mayoran nyate dhewe anak bojo wijak ning warung sate mayoran. Nah sing mbok atas nama pangeran kuwi aja melok. Kula sering nyate mbek anak bojo kula. Tapi itu kan tamu hisab dudu kula piyambak. Tapi nek golongane korban-korban ngoten wis. Kula muga-muga ora ono sing percaya kula korban teng kula ndonga tapi ora tau mandi kula ora tau mandi. Wes nasib dadi kiai ngoten niku. Jadi mun kula kandhani serahno teng kene wong liya nek wong wis iman ora percaya. Tapi itu kita sebagai ulama harus mengingatkan, terutama pada diri kita sendiri, jangan sampai atas nama Allah kemudian sing warek kula, sing warek kita. Sampai ketemu ayat fama kana lillah bahwa yasilu napa ila syurga. Itu jangan sampai. Itu yang dari segi sesajen sing taruhannya sampai sirik atau tidak sirik. Nah kemudian yang kedua kalau pesen tenggene sing biasa ngaji fikih, itu masalah fikih malah. Konteks Indonesia, perasaan yang Indonesia itu yang paling abangan lah itu pasti Syafi'iyah. Bukan kok mungkin Syafi'iyah, tapi pasti Syafi'iyah. Yaitu Muhammadiyah, PKS, NU, Kiai kampus, Kiai pondok. Pasti perasaannya itu dengan sendirinya Syafi'iyah. Masih orang Imam Syafi'i wong di Imam Syafi'i pejabat apa, pokoknya tahu-tahu apa? Syafi'i. Artinya perasaannya mangan tikus itu ya bisa tenang. Mangan dulu gitu apa? Tapi saya sebagai ulama, kita sebagai pemandu sunnah Rasul, kita harus bilang haram yang disepakati ulama itu hanya babi. Kita harus kotor yang disepakati ulama. Mergo kula nggih kekhawatiran dan kekhawatiran saya itu nyata. Khawatir kula suatu saat kasus ayam pitik niku divonis banyak ngandung flu. Sementara sing koyo bekesok dinyatakan sehat bagus secara medis. Apalagi sekarang banyak pakar gizi, pakar macam-macam. Iso wae secara penelitian bekesok gak ada efek samping. Pitik sing mbok arani halal malah divonis duwe efek. Kalau kamu ngotot secara mazhab Syafi'i, kamu akan kehilangan arah, agama akan kehilangan arah. Demi mazhab Syafi'i kamu kehilangan sesuatu sing prinsip. Kalau baleni malih. Kita bermazhab Syafi'i, praktek orang Indonesia pasti bermazhab, tapi jangan membunuh rahmatan lil alamin. Mulane kalau ngaji teng mriki teng putih-putih, kita harus sesering mungkin cerita mazhab Maliki, mazhab Hanafi, terutama di umat, di hal-hal maka. Misalnya kita yakin perasaannya orang Indonesia, ono kiai kok mangan tikus jatuh, ono kiai kok nongseng ulo jatuh. Supaya misalnya ono kiai kok nongseng nopo ulo jatuh, kemudian nongseng tikus malah langsung pak, Tapi kita sebagai ulama tetap harus bilang, sing mujma'alat di nafsil Quran itu hanya lahmul khinzir dan maitat kadang. Nah sekarang sing kados bekecot, hasyaratul ardi, kados bulus, kados terenggiling, itu Imam Malik asal. Kita tetap harus bilang, menurut Imam Malik boleh. Berarti kalau asal mana terserah gue, pokoknya aku mau dicara Imam Malik boleh. Karena nanti agama itu pasti kalah dengan ilmu pengetahuan.
Orang nanti pasti tidak mau makan ayam ketika divonis flu burung. Dan orang yang lebih nyaman makan bekicot ketika oleh ahli medis dinyatakan positif. Kalau ingin buat TV itu debat. Itu tinggi ini dari itu jawab. Ono wong senengane mangan lowo sing ber. Sing sitok senengane mangan titik. Iya ini tak tahu ya, sama-sama tidak ada hadisnya Pak Kiai. Menurut saya sama-sama halal itu ya kelelawar karena makannya buah. Kalau ayam itu makannya kan kotoran manusia. Pusing gini, harusnya kelelawar itu lebih bersih, lebih halal karena makanannya buah. Lebih priayi, ya betul kelelawar itu benar-benar pitik panganannya apa? Batang doyan, kotoran manusia apa? Doyan. Uget-uget ya tuh, yang lele barang langsung haram makanannya, golongannya uget-uget, kotoran manusia. Ini dia mudah-mudahan apa hadis deh. Karena di hadis itu Nabi tidak menjelaskan detail tentang mana yang haram, mana yang halal. Cuma kebetulan kita berbazab Syafi'i meyakini kullu dinabi minal hayawan haram. Kulo dini khlasin minat tuyur no akhirnya macan lebu haram, boyo lebu haram, terus manuk sing nyengkram ya nopo. Kulo sering debat, anak itu rasa setuju. Manuk koyo manuk cendet, manuk cili-cili. Jadi ini sing mencengkram haram. Lah manuk itu sana golek mangan, nak nyengker. Oh, karena duwe cengkraman jenenge ora nopo. Ukurannya nyengkram siapa? Misalnya manuk paling lemah, tapi nak takono ular itu ya pencengkram pembunuh. Manuk paling lemah. Lho manuk paling lemah tetap panganane itu semut. Terus golongannya kerangkang. Ya golongannya ular. Artinya bagi mereka kan tetap kuat cengkramannya. Aku juga ukur cara wong sapi ukur golongannya bidu, mergo nyengkrem kuat. Sekarang kan bidu itu kuat, tapi kuat itu cara apa? Malah kalau pesen, dan terutama kalau di Jogja itu lintas negara. Ono wong juga itu dagangan jangkrik. Sono hukum tak kok. Gimana hukumnya jual beli apa? Jangkrik. Seneng gue pasar ngasem itu ono wong spesial adol ular gue mangan manuk. Dia hukumnya adol apa? Nah, cara kula takok itu, dia hukumnya pengangguran dan tokak takok mengenai gua. Jadi sekali-kali waktu takok itu takok oleh penganggur itu kok tenanan, oh gue kok takok. Jadi nak gue berhak takok ngono, ya berhak takok. Nah, kalau sebagai ulama itu dia hukumnya seluler atau jangkrik. Tapi aku takok balik oleh asal dia hukumnya penganggur tokak takok. Saya ngono ning Quran hadis kawan Allah itu nyolong. Mergawe adol jangkrik adol luler asal mergawe nak perasaanku ya apa-apa. Dan aku ora tugas sakit aja mangan jangkrik. Kok senengane repot. Karena nanti kalau mazhab Syafi'i itu menjadi pakem itu bahaya bagi Islam karena banyak masalahnya nanti. Yaitu orang Islam yang di mana-mana akan repot. Misalnya orang Islam di Jerman. Orang Islam di Jerman itu ekonomi biasa, orang tongkeng itu diekspor ke Jerman. Nekono tiga rempah ya. Jadi imam masjid nekono ya biasa. Dari imam itu mangan apa rempah ya. Tongkeng. Lalu mau hukumi haram, imam masjid fasik. Paham ya Pak? Imam masjid apa? Ngukumi fasik wong mukmin wong saleh dolim lho Pak. Wong saleh apa hukumi? Wong Islam Australia biasa mangan boyo, ya nyate boyo damai. Padahal itu Islam, tapi dia berada di Australia. Kebetulan gurunya dia orang Hanafi, orang Mali. Karena kalau mazhab Syafi'i itu meh haram kan. Manuk sing nyengkrem haram, kewan sing kaya buat kaya napa? Macan di napa? Ujara terima Imam Syafi'i ditambahi semua hewan sing dianggap jijik oleh bangsa Arab niku haram. Akhirnya sing kena iki Jawa. Wong Arab nak darani ki Jawa tak soleh-soleh iku fasik. Mergo al-Jawa tak kulul khaya. Wong Jawa doyan mulut. Mergo wong Jawa doyan iwak. Cara wong Arab mulut ku jijik. Wong Jawa doyan mulut. Akhirnya mulane sesek Arab sampai ulama Jawa melecehkan. Mergo dianggap ulama tapi doyan apa?
Ulo, jualan ulo darani al-Jawa takul apa? Nah, dan ulama Jawa yo aneh. Ya. Tunggale kata ulama Syiah, kadang sebagian Syiah ini tidak semua Syiah meyakini iwak yang halal sing duwe sisik. Jadi iwak kok gak duwe sisik itu haram, kaya iwak lele. Paham ya? Mergo ora duwe sisik haram. Barang kiai NU bahan, jadi kok iwak lele haram, halal. Mergo ora duwe sisik lah ora ngono napa? Halal. Tunggale kula yo bareng pilih kok ada iki kadal gak duwe sisik ora kok halal pisan. Mereka sisi, lah sisi kan subjektif. Cara petualang yang pentransisi, apa sisi? Kena mahasiswa yang biasa mapalah tekai orang sisi kadal ya nopo. Lah cara kula ini pesan kula teng jenengan sedanten. Kita oke lah, kita ini seluas-luasnya ikhtilaful ulama nopo. Roh, ya kita bilang itu menurut Imam Syafi'i haram, menurut Imam Malik tidak apa-apa. Ya sudah. Dan delalah kersane Allah sak maling-malingin yang Indonesia mazhab Syafi'i. Paham? Ono kalau bolak-balik matur. Nak kuwe diwe kewan bulus kok rumah ning omahe ora ono sing nyolong. Mergo malinge bermazhab Syafi'i. Mangan bulus kok haram. Tapi nak kuwe wedhus dicolong maling, mergo daging wedhus halal. Berarti maling di Indonesia semua bermazhab napa? Syafi'i. Mergo ora ono wong kelangan bulus. Orang ana wong kelangan ula sing ditangkar. Mergo ula sing ditangkar cara mazhab Syafi'i haram. Moh malinge nyolong ula mergo haram. Umpama malinge mazhab Maliki ya dicolong, cara Imam Malik gak apa-apa. Berhubung malinge bermazhab Syafi'i mau nyolong wedhus mbek pitik, mergo paham. Lho itu kan luar biasa kekuatan Imam Syafi'i di Indonesia sampai maling lho, mindset maling itu sebutan Syafi'i. Malik elek-elek uang, kok nyate ular gak dulu. Mergo moh ulah haram. Padahal dene nyate wedhus digo bayar duit tolong. Tapi tetap baik atau nyate ular mboten Bu. Mboten. Iku saking kuatnya mazhab Syafi'i teng budi. Nanti maling bermadzhab napa? Wah, kalau nanti dinya. Pak Bang Indonesia ku Syafi'i ne panas iki sama maling-maling bermadzhab napa? Gede ini dua kebun binatang ini, orang tahu hilang apa? Bulus barang satu hilang, ada sing hilang tidak Imam Syafi'i halal. Wah keren aja. Paham ya? Dan itu bahaya. Kalau kamu menghalalkan itu atau mengharamkan itu atas nama Allah itu nopo. Kita hanya bilang cara mazhab Syafi'i ini haram, cara mazhab Maliki tidak apa. Ya sudah saja. Memang sensitif Pak masalah tikus. Kowe iso bayangno kiai nonteng tikus masih diterima masyarakat? Tidak bisa. Kiai nonteng ulo. Tapi kalau di Cina, di provinsi Cina sing Islam itu biasa. Wong bar imami masjid bar iku ma'ruf menune napa? Ulo. Damai. Memang di sana tidak ada masalah. Jadi balik ke film Cina, cawayu-wayu, mangane napa? Ulo. Balik ke Moro Bandung ning gone Bogor. Wayu-wayu mangane singkok dorong kene janggal dorong itu biasa. Cara kowe iki pan wayu-wayu di pakanane napa? Anding kino biro ten ayu-ayu cenong sen napa? Mulane kula nyuwun bahwa fikih begitu ya biar begitu, tapi keluasan ulama. Jadi cara Imam Malik selain daging babi, selain yang madarat secara medis, ahli tibbi, ya, orang-orang yang ahli gizi, ahli kedokteran yang paham itu, maka halal. Dalil Imam Malik, kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imi yat'amuhu illa ayakuna napa maitatan aw damam masfuhan aw lahman napa khinzir. Semua dalam Islam itu halal kecuali batang, didek. Niku darah yang mengalir didek. Terus kalian lahman napa? Ya sudah itu saja dari Imam Malik. Wong Kanjeng Nabi niku wonten kewan dok mirip terenggiling, ana sendarane mirip bulut. Ana sendarane mirip biawak. Nek teng mujid itu mirip biawak, teng gambar-gambar kamu. Niku sahabat nangkap dok. Mun ada ditangkap niku dimasak. Karena sahabat itu ragu halal atau haram, Nabi ditawani, ya Rasulullah, tolong cicipi ini. Iku apa? Ini dok. Nabi aku gak mangan.
pangan kue. Ya Rasulullah, kita ini tidak akan makan kecuali engkau makan. Kalau engkau tidak makan berarti haram. Dulu Nabi nyata ini istirahat tenang. Orang-orang itu halal, tapi pangan kue gak pokok. Nah aku Nabi ora pantes mangan kawul. Jadi cara aku jadi Nabi, orang pokok sih, aku pantes saya mangan ngono. Nah aku ora. Lho iku Nabi saking kepingine nak halal tetep napa? Ora. Tapi kok jinan boten purun dah. Lha iya ora, aku iku ora kulino, tapi kowe tetep wae. Apa dibuat oleh tenan kan? Akhirnya sahabat ki makan apa? Ndok. Lah aja temen kan karek ngotor dhewe-dhewe. Lah nek wong Islam sing petualangan ning jero alam daripada mati ya. Oh, ana ape makan opo kono. Lagi ngene baca tapi pitik ra ono nek. Ono pitik alat kelane angel. Oh, paham. Boleh betul, malah betul wong tolongan. Mosok gara-gara bermadzhab Syafi'i, kowe nak mangan biawak maca haram kan gak nyolong. Mosok gara-gara madzhab Syafi'i mangan wedhus nyolong lah. Lho misalnya kita tengah hutan petualangan, ono wedhus dicancang kan kira-kira wedhus wong. Mosok gara-gara madzhab Syafi'i kabeh mangan wedhus dibang nyekel napa? Biawak. Nah cara kula ya nyekel biawak paling buanter harame hak wong. Urusan cek pangeran, mbok istighfar. Lah nak nyate wedhus iku. Pola mazhab Syafi'i tapi nyolong ya. Parah di kira-kira dosane. Parah nyolong apa parah mangan biawak umpama. Parah napa? Parah nyolong. Lah mulane kula nyuwun supaya keharaman tidak melebar kemana-mana. Kita tetap cerita mazhab Malik itu kayak apa, mazhab Abu Hanifah itu kayak apa. Memang yang paling ketat dalam umat itu hanya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i terkenal paling ketat dalam masalah apa? Madhumah. Mulanya tenggene Fathul Mu'in dan kitab-kitab fikih kita bisoi diwad dabai. Hampir semua madhumah itu haram. Kepiting mawon kata kiai sing meyakini haram. Tapi dia kata kiai sing meyakini ono wae barang yen apa haram. Ya tapi kiai sing meyakini kepiting halal takon mangan yuyu terus gak iso mikir. Lah lucu to jenise padha. Mulane kadang ya bener kiai ndarane haram, luwih duwe alasan. Kiai kula niku meyakini kepiting haram. Alasane sak jenis yuyu, sak jenis jagung kan. Kiai-kiai pati wong daerah tambak muni halal. Tapi barang kon niat nombah nak kepiting halal, kudune sejenis kepiting yo halal. Contohnya kaya yuyu kok jangka, ora itu beda. Apa domba nak kepiting enak, nak yuyu gak. Keyakinan, nah kiai ini keyakinannya kepiting halal atau haram? Halal atau haram? Rata-rata kiai ini purun betul mana kepiting? Betul. Lah nak yuyu? Lah terus misalnya cara ilmiah, takono pakar-pakar ilmiah, kategorinya yuyu kepiting itu jenisnya podo. Podo jenisnya. Podo. Ada sisi tak dihukumi halal, sisi tak dihukumi apa? Padahal cara teori ilmiahnya kalau tak jenis. Terus piye jelas no. Cara pula bener kan Nabi itu, pokoknya nak wong priayi orang itu nak kurang mantep. Jadi gak jelas kalau itu. Nak kabeh mana dengan arep-arepmu. Kulo namung cerita ngeten ya, karena sekarang itu banyak di Indonesia, misalnya orang miskin, isane urip dagangan jangkrik. Wong melarat, isane urip dagangan kelabang. Memang kalau dipakai teori fikih, kayak kelabang itu tidak boleh dijual belikan karena tidak ada manfaatnya. Nah, era modern dijual beli mergo makami napa? Arwah. Dulu orang dagangan kotoran sapi itu haram, mergo dagangan barang ngaji. Saiki kotoran sapi jadi napa? Jadi pupuk dijual belikan. Lah kalau ulamanya sendiri tidak kreatif dalam berpikir fikih, orang mutolaah meneh. Kan repot, sakit umatnya. Kue di umat melarat mergo nuruti fatwa kiai ini, iku yo haram. Paham? Kue di umat melarat, perkara anut fatwa nopo? Kiai ini iku yo haram. Mulane kiai sinau sing akeh. Tak kiai kan kula bener dadi kiai. Kula ora tau mangan tletong, ora tau mangan tikus, tapi sinau kula kata. Jadi kira-kira sampeyan nak rutin pantes saya makan nopo di kula omong kan nak kowe ora apa. Boten iki penting sinau kata. Contohnya tadi.
Kotoran sapi niku cara mazhab Syafi'i mainstream, jumhur Syafi'iyah darani najis. Tapi sebetulnya dalam internal Syafi'iyah, yaitu Imam Ustukhri, Imam Royani darani telek sapi niku suci. Berarti nak kue jual beli kotoran sapi anut mazhab Imam Ustukhri, Imam Royani. Mbok arani najis itu resikonya tinggi. Iso wae wong sak biduan pakai kabeh. Sak daerah mriko segara yasa pakai kabeh. Mergo logikane nek mbok arani najis, wong sing ternak sapi bar ternak sapi, bar iku jamaane masjid. Mbok pirang kadare tetep klambine iku kena napa? Najis. Mosok ning ternak sapi ora kecipratan wiyuwe kok kletonge. Lah nek mbok arani najis kena saronge najis. Nah kena najis salate rasa. Dadi imam yo ora sah. Berarti uripe mau pasek tok. Kepas salat yo ora sah. Pas bener ya ora bener. Lah nek kowe intikal mazhab, darani suci kan aman. Sareng ngono pletongi sithik. Ya sing sithik ra pati ngrosoi masjid suci lan akeh nemen-nemen dosa mergo ngrosoi. Dan itu di kitab-kitab Syafi'i kados Fathul Mu'in Fatwa menerangkan internal Syafi'i sendiri banyak meyakini Raudhul Maqul napa? Tahirun, ya Raudhul Maqul napa? Apalagi sekarang di era modern sampean pose kotoran sapi itu diatur sedemikian rupa itu jadi gas. Barang jadi gas dinyalakan gue nyumet kompor, gue nyumet gue godok. Hukumnya biar. Pusing kayak begitu boleh takbir kompor, gak boleh takbir gas orang apapun. Sebetulnya kalau dari awal mutola ayat anggap baik melok mazhab Imam Ustukhri nak Raudhul Maqul napa? Tahir. Nah, peletongi barang sing kena dipangan atau peletongi sapi napa? Berarti misalnya mlebu ning masjid peletongan gak apa-apa, yang rusak masjid itu ora ngajak mau barang suci ya gak mau uang. Saiki umbele manusa itu suci. Misalnya kayak umbele masjid terus dipisoi uang. Idune manusa ya suci, idune masjid dipisoi. Lah padha ngrusoi masjid itu tetap dosa meskipun dengan barang suci. Paham ya, mulanya kalau nyuwun orang-orang yang biasa belajar fikih, kalau tidak bacaannya luas, tidak usah fatwa, kasihan umat. Paham ya? Kasihan apa? Nah, tunggu pulau uangnya ternak sapi kabeh. Pulau yakin pas jamaah mesti aja Allah teletong, bukti rokat dari tetap on. Kita kok pulau, salat pulau sah besar. Soal Jawa itu nah, pulau itu untungnya terkenal ngalim. Iya berkurung Gus Baru, iya tapi ngereling. Yang mana bantah tok. Penting terkenal ngalim ya. Jadi gue nyapati umat itu mandi ya, gue nyapati umat itu apa? Mandi. Nah, terkenal ngalim kukut tenang ngomong ngomong apa? Iya akhirnya iso ngaji bar. Gue sering ditapan uang ternak ayam potong mesti kecipratan plate nopo kotoran. Bariku jamaah. Ya mesti najis. Bang tertawa ini. Jadi kiai buatan sah kesurupan sah. Seolah orang sah. Isah. Namun itu darah ini batal. Darah ini orang pengiran. Nah pengiran yang ngabari batal ya kalau mau batal. Sah. Tidak apa-apa. Dulu zaman Rasulullah itu memang begitu. Bahkan menerima hadis sahih itu karena Rasulullah yusolli fi marabidil ghanam. Nabi ku sering sholat ning kandang kambing. Fi marabidil napa? Ghanam. Kok mulai riyen sing jenenge kotoran hewan itu identik ambek digo pupuk. Pupuk bersentuhan mbek tanaman. Tanaman adalah sebagai mata mana. Jadi mulai dhisik memang enggak ada masalah. Malah Imam Ustukhri, Imam Royani balelo sangka darani najis muni darani suci. Alasane zaman Rasulullah itu enggak pernah sing namane kewan lepas dari Akhirnya imam-imam yang lain ikuti Imam Royani meskipun tetap darani najis tapi disebut najis sing makfu. Jadi isin apa muni suci langsung weekend saiki diralah muni najis sing napa? Ini termasuk Imam Nawawi, gurune Imam Ghazali. Imam Ghazali muridnya anut bilang. Jadi akhirnya kelompok darani najis itu minoritas. Paham ya sebut napa? Berikut ceritanya kan, Imam Nawawi itu muni darani nak pletongi sapi ku najis. Tapi dulu itu kalau giling padi itu kan pakai sapi. Ini belum double muter sapi, oh yang di sapi. Giling tebu, giling padi, tak ngangin apa?
Sapi agar dipekerjakan tambah suwe tambah nguyang-nguyang, tambah kesel tambah nguyang. Lah nyiprate mlebu napa? Padi jenis napa? Digile. Ya mlebu tebu jenis napa? Digile. Imam Harman ditakok, ini ku buat apa boten? Akhirnya muni, mampu dong. Jadi akhirnya selesai. Cerita digarani tadi apa? Selesai pun tutup. Akhirnya nih bari muen diterangno wa yufa an rau tiba korit kasar maksudnya sing nawa. Akhirnya ya mau muni suci kok tawangane kok balik kiri balik kanan jadi muni najis tapi nawa mampu najis tapi ora apa. Lah ora apa ya suci ku. Angel temen gawe sila najis tapi gak akhirnya ngomong Syafi'i berhubung khawatir umatnya kangelan terus ngarang kita belum kuat. Bab nerangno barang-barang yang najis tapi disepuh. Lah ciri utamane disepuh nak amatil balwa. Nak wis sumram. Lah mboten najis kabeh piye. Misale daerah ternak sapi wonten udan. Wis karuan udan beto air. Ngalir konggone kandang sapi. Wong karuan banyune kekuning-kuningan kena tletong sapi. Ya ini liwat sampai jamaah. Apa? Mau hukumin najis sampai salib sampai takut. Sampai orang masjid menculok. Boleh saya ngasih tak hukum. Paham ini. Nah, misalnya mungkin teng masjid ijil rasi kile. Taruhnya wes kadung akumulasi kena kecipratan apa? Kena kecipratan apa? Dan yang istilah apa? Mulane dari Imam Syafi'i akhirnya Mas Syafi'i darani ya. Nak darani najis kok sawangane repot ya darani suci. Suci apa? Suci kayak mendarani najis tapi apa? Disebut. Akhirnya disebut al-maqwa. Jadi najis tapi termaafkan. Ini tergabung. Sementara gak sekolah sujud yang gelekong sapi ning kotoran. Bangge, lalu para meneh nak ngene iku di atas nama Allah Subhanahu wa taala. Misale kowe dadi kepke ana wong salat, sithik ana seberjit ana napa lekang sapi, terus kemudian garan salat merasa Allah ora nampa. Kowe ora usah muni Allah keterusan nek paham ya, muni Allah gak haram. Ya muni salat ora ideal, dadi salat itu hampir. Mung suwan presiden iki kira-kira hampir kok suwan pangeran pambimu rusak. Ya ngono tok ora kok muni Allah gowo-gowo gak trimo Allah paham. Mulane Allah takok kul awu adina apa tenang kowe muni halal haram untuk istiqamah pangeran kok nang gaweamu dhewe. Mulane mulai ngaji niki kula nyuwun sing biasa ngaji fikih ini harus baca yang seluas-luasnya. Minimal nanti maca kitab Mizan Kubro ini. Artinya sing kulino ngaji mu'in, ngaji Fathul Wahab niku kulino nanti maca Mizan. Kulo nu nate maca mu'in khatam berkali. Sak urip-urip kulo nang pondok kulo ro isi. Tapi kulo juga baca Mizan Kubro. Mizan Kubro itu nerangno mazhabul napa? Sehingga kita punya keluasan pandang yang disebut Nabi ikhtilafu a'immati napa? Rahmah. Ikhtilafu a'immah napa? Kalau tidak ada begitu, kita repot. Misalnya saya sering ngomong takok, hukumnya nyembelih pitik nganggo mesin itu piye? Nah dari mesin yo haram, mergo sak pitik kita ana hitungane, paham? Paham. Lah tapi dari pemotong ayam sing profesional, sedina potong ayam 1000, motong ngundang nopo? Mau dicancangi sedemikian rupa, kok peso kok pas nopo? Gulune pas apa? Ditakon hukume piye? Motong ayam pakai napa? Mesin. Mau mesin ra iso waca bismillah. Ora didarani yo halal sementing sing mencet tombol iki maca napa? Lah saiki sing mencet sing Cina. Wong ora rodo, ora salat. Terus hukume piye? Repot. Ya, tapi sing fanatik hukum ngono biasa marung ning KFC ora takok asal usule. Jebule lha kok ora takok iku disembelih to ora mumpung ditraktir terus lha ya fanatik kare. Hukum ora gak usah tak dhewe. Jadi sebetulnya dalam teori Islam itu sederhana. Pokoknya standar penyembelihan qatul khulqum wal wadijah. Ya sudah standarnya pokoknya qatul khulqum wal wadijah. Tidak boleh disembelih atas nama syirik.
Kalau menisan tidak atas nama siapa-siapa malah boleh. Netral itu malah apa? Boleh. Paham ya? Jadi baca bismillah itu tidak wajib. Tapi yang menjadi haram kalau nyembelih mengatasnamakan apa? Syirik. Tapi nak menisan netral nggak tahu apa-apa. Ini malah tidak apa-apa. Paham ya? Jadi sebetulnya dalam Islam itu mudah sekali. Lara kasus daging-daging yang beredar tentang mau tenopo. Ya kita pakai hukum dohir saja. Misalnya kalau di Indonesia ada standar sertifikasi MUI, kalau sudah dihukumi halal ya halal. Kira apa curiga kok nak MUI ini kena didukung? Oh tahu curiga, yo pas dicek MUI halal, tapi MUI ini pas mulai. Lah kok mikir ngono barang. Wah ruwet ana kok tampil-tampil ngoten nggih ruwet. Paham ya, kalau nyuwun pokoknya ini masalah fikih itu seluas mungkin. Nanti repot. Nanti yang ngaji di sini, yang bisa baca kitab, coba nanti dibaca, disolwi, di keterangan. Kalau nanti nerang tengah ngaji niki, tenggene ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya napa muharraman ala taimi yang amulu ila yakuna napa maitatan. Niku teng kitab solwi sarahnya Jalalain itu dijelaskan mazhabnya Imam Malik. Termasuk semua hasyaratul ardi, semua kewan yang melatani bumi oleh Imam Malik diarani halal, asal tidak terbukti madorot. Tapi nanti yang terbukti madorot, yo haram dengan atas nama mador. Nah, ngono harame ora atas nama kewan itu atas nama madorot. Jadi harame misalnya koyo racun. Koyo racun itu kan cairan. Misalnya sampean ditakoki, hukumnya minum cairan itu gimana? Seorang ulama wajib menjawab halal. Semua cairan diminum hukumnya halal. Kecuali yang mandorot, kayak sabu-sabu, kayak racun. Tapi tidak mungkin dia menghukumi cairan yang halal banyu tok. Lalu degan. Air apa? Air kelapa nih. Terus mau hukumi. Ya halal pisan. Sebut apa aja boleh kok ujung-ujungnya halal kan? Ya, makanya hukum dasar itu begitu. Cara Imam Malik selain daging nopo babi dan hewan yang tidak terbukti mandorot. Ini hukumnya apa? Nah, ukuran madorot itu ditentukan oleh ahli kubro, orang yang membidangi itu. Jadi pulau khawatir, tapi mazhab Malik bukan berarti mungkar loh. Mazhab Malik juga punya kelemahan. Kelemahannya begini, misalnya saya darah tinggi, makan daging kambing, cara Imam Malik malah haram. Mergo jelas cara medis bahaya. Jadi jangan kira kalau mazhab Malik terus mungkar. Kalau ukurannya madorot, nggih. Jadi sing ngaji teng mriki iso wae cara Imam Malik malah pasal kabeh. Mergo ngerti darah tinggi kok tetep mangan kambing. Tapi kowe nganggo mazhab Syafi'i yo ketok bodoh nih, misale kowe darah tinggi, mangan daging 10 kusuk. Diwai dokter, nanti bahaya. Wah, dari Imam Syafi'i halal, dokter opo? Yo ketok bentone bariku setruk dia. Imam Syafi'i mau dokter pinter dokter. Lho, mau mazhab halal haram banding ambek ilmu apa? Artinya begini, kalau menurut Imam Malik, kira-kira orang sampeyan yang terindikasi darah tinggi kok mangan daging kambing 10 tusuk. Imam Malik pasti bilang haram. Orang mungkin bilang pasti bilang apa? Haram. Kowe mangan kakean garam jadi ponis apa? Haram. Karena dari awal Imam Malik nganggo ukuran mador. Wong kula wingi durunge mriki dina Jumat diparangi tiyang nangis-nangis mergo kanca kula Gus kancane jenengan setruk. Gara-gara opo? Yang ben darah tinggi. Mayoran mumpung gratis entek daging 2 piring. Mulai kukut. Ya dadi dene kok anggap halal ora apa-apa. Padahal kena setruk tak goblok bisa iso omong. Ya halal ora apa-apa. Mikir kan. Jadi menurut Imam Malik, artinya begini loh, ketika Imam Malik longgar dalam tarikh jenis hewannya, bukan berarti longgar betulan, karena ada aturan sifat dari hewan itu, bahwa madorot atau tidak. Jadi kira-kira, nah sampean jelas darah tinggi, kok nyate, nek sate kelakar 10 untuk, itu kira-kira Imam Malik darahnya apa? Haram. Misalnya wong hamil, sing cara ahli kedokteran mangan nanas iku kok mari keguguran, kira-kira mangan nanas dihukumi haram. Jadi jangan katakan kalau nanas itu halal misalnya, terus semua orang boleh makan nanas. Misalnya kalau orang hamil itu akan menjadi masalah, ya kita hukumi haram.
Karena aturan main dalam hukum Islam adalah la dororo wala diror. Semua yang bahaya pasti dihukumi haram. Lah nek ngono mazhab Imam Malik, Imam Syafi'i itu dikombinasekno hukum dasar wedhus halal lidatihi. Iku mulane ning sarah-sarah disebut halal daging wedhus napa lidatihi, melihat daging itu. Bahwa min khaisu akibatnya itu nanti ditinjau ulang, nggih, min khaisu akibatnya ditinjau ulang. Kalau memang mandorot ya nanti haram, kalau maslahat ya berarti baik. Paham ya, jadi ini ben sementing ojo sampai ngatas nama no halal haram nganggo atas nama Allah Subhanahu wa taala. Iku bahaya. Pun kula terusake. Ala inna auliya Allah, ala inna auliya Allah sak temne pira-pira kekasih Allah, utawa wong sing seneng Allah. Iku la kau, niku ora ana wedi iku mujud alaihi ing atase auliya. Wala gunan ora ana te auliya iku yahzanu lan susah sapa auliya fil akhirat ing dalam akhirat. Rumute auliya iku alladzina amanu wa kanu yattaqun. Iku alladzina iku ngake amanu kang padha iman sapa alladzina wa kanu lan ana sapa alladzina iku yattaqun iku padha takwa sapa alladzina. Takwa utawa wedi Allah ing Allah. Oleh wedi bintita li amri lan nglakoni perintah Allah wa nahyi lan ngeduwi pencegahane Allah. Lahumul busyra, lahum tetep di auliya al busyra utawi kesenengan. Fil hayatid dunya ing dalam penguripan dunya. Fusirat tentang siri apa al-busra fi hadis ing dalam hadis sahih ingkang nasehu ing hadis sapa al-Hakim Imam Hakim biru ya kelawan mimpi as-solihati ingkang apik ya roh ingkang mimpi ha ing ya as-solihah sapa rajul wong lanang autura to ditinggal napa ya lalu kedue rajul wa fil akhirati lan wong-wong sing wali ku ya seneng sause ning akhirat wa fil akhirati lan ing dalam akhirat al-jannatu tentu swarga wa ta'abulan ganjaran la tabdila li kalimatillah. Ora ana pergantian wujud di kalimatillah maring pira-pira kalimat Allah. Laku pategese ora ana sulane wujud di mawaidi maring pira-pira janjine Allah. Dari kate mengkon-mengkon kabeh dari kalwat kurwa ya dari iku al-fawzul azim iku kebejanan sing tinggi. Wala yang kalan ora lan aja nyusahno kae ing sira apa kaulung pengucapane wong akeh la kama ing sira Muhammad rupane lan tamur salah. Ora ana sira Muhammad mursalan Rasulullah ghairi ilang yane kaulung utawa ghairi ulang yane dawuh lan tamur salah. Innal izzata satamne keagungan sejati uta inna istinapun. Ayil kuwatan tegese kekuatan sejati kulillahi mukagungane Allah jami'an halis kabehane. Ruwa te Allah wa sami udat sing widangan bil qauli maring pengucapan al alimu udat sing berso bil fi'li lan penggawean. Fa jadi mongko malah sapa Allah ing ngake wayan suruh kalan nungi sapa Allah kae sira. Iki wau bakas seperti sakniki kula terangno masalah wali. Kula nerangno tak mulai saking masalah tek maroje. Ben boten salah kaprah. Nek Muhammadiyah iku tradisi ngono ora ana wali, nek NU kakean napa? Wali. Jadi kula ben wong ora salah wae. Nak keyakinan kula kados roke Mustofa wong ora ngaku wong ora jelas-jelas niku wali. Pokoke kula niku nyetak wali wong gampang. Cuma papan kelas mene mbok wali kelas teri, mbok kelas tengah, mbok kelas berat itu wae alam, tapi cara kula niku wali. Waline Allah cara takrif dasar Al-Qur'an itu mudah. Ini pokoknya alladzina amanu. Siapa saja yang iman itu sudah berstatus napa? Wali. Niku nafsil Qur'an. Ya Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati. Jadi dengan dasar iman itu setiap orang sudah berhak dikatakan wali, berstatus napa? Wali. Cuma di Jawa atau di Indonesia umumnya, bilang wali itu identik dengan sahibul karomah, singkir rahmat. Sehingga untuk dikatakan wali itu butuh cerita aneh-aneh tentang karomah. Mereka tidak sadar cerita aneh-aneh tentang karomah itu bisa ini istidrak, itu bisa ini kedijayaan, itu bisa ini sihir. Paham ya? Saya punya sangat banyak tentang kewalian. Saya itu punya bapak itu muridnya Ki Hamid Pasuruan, ya selain keluarga. Ki Hamid lebih misanan kalian berkulo. Jadi Abai Ki Hamid itu dulurnya Abai berkulo, dulur kampung. Bukan apa saya cerita. Suatu saat Ki Hamid Pasuruan ditanya, ada si A yang perilakunya aneh-aneh. Dari tiang-tiang kok wali Mbak Joro jadi kan sepundi. Jadi Mbak Hamid enak.
Cek aneh ya aneh, anggar wong sregep jamaah, gak tahu nakal ya wali. Jadi sebetulnya wali-wali yang populer kayak Syekh Hamid Pasuruan sendiri itu kalau bikin tarif wali ya, cek wong ini keramat cek orang, anggar sregep jamaah, kok wongnya orang nakal ya wali. Ya sudah. Sebetulnya untuk mengatakan si A, si B wali itu tidak usah nunggu dia punya keramat. Kalau dia soleh, ya kita harus menghormati dia sebagai wali. Cuma wali di Indonesia sudah menjadi bahasa Indonesia, maknanya wali sohibul karomah. Jadi wali yang di bahasa Indonesia beda dengan wali yang dalam bahasa Al-Quran. Kalau bahasa Al-Quran ya Allah waliyul ladzina aman. Yang namanya Allah itu sudah kekasihnya mereka yang ini. Bos. Terus kalau tadi cerita, wali yang sudah menjadi bahasa itu rujukannya ulama Indonesia, terutama di Jawa, itu pakai kitab yang namanya Hikam. Kalau Toreko ikut Abu Yazid Al-Bustami, atau ikut Imam Qusairi, atau ikut Abdul Qadir Al-Junaidi. Cuma mereka tidak punya kitab yang mudah. Ini sampai kalau cerita ilmiah. Rasa cerita ini. Orang takut. Nah, sing ngambungan hukumnya dia itu, takut personal, rawleh. Kitabnya Abu Qasim Al-Junaidi, terus kasus Abu Yazid Al-Bustami itu tidak mudah, Pak. Yang dipakai ulama karena ada kitabnya dan mudah dibaca, pakai panduan Ihya Ulumuddin. Sekarang kita Imam. Tapi kasus cerita pulau ini ternyata Imam Ghazali sering memposisikan wong sing turu ya ternyata nopo wali. Jadi konsep dari wali di antara caranya ternyata mau terima modal nopo tuh. Niku wonten cerita konten tentang kitab pulau ini. Tapi ketika ulama-ulama kena kepengen jadi wali, ciri utama itu sih, gitu cara melihat Allah. Niku orang koyo karep kok. Kowe kudu ridho ambek Allah dengan segala hak-hak Allah. Niku yang aluma ya. Tapi kadang kita kan enggak. Ininya kita itu Allah dengan kita itu Ghafurur Rahim. Misalnya kowe salah muga-muga Allah nyepuro, bojomu salah muga-muga Allah nyepuro, anakmu salah muga-muga Allah nyepuro. Tapi nek ora wong liya salah, nek musuh, wong ngono pantes diadab. Lho tidak di Allah kuku, kowe tak Allah. Nak wong liya salah sawangane Allah niku mau isane ngadap. Nak keluarga salah sawangane Allah isane nyekeki tepu. Lagi soal ngono kondi kok penak. Mestinya boten ngoten, sampean kudu jujur ning kersane Allah. Gusti keluarga kula salah, jenengan sepuro. Kalau ada orang lain salah, kamu juga memberi hak kemungkinan Allah nyepuro. Itu adil, napa? Sampean tak cerita. Niki cerita kula mboten bohong-bohongan wonten dadi. Kanjeng Nabi ora api-api wong. Wong paling disayang Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kayak apa bencinya sama Wahsy. Wahsy niku budake Abi Sufyan, budake Hindun sing ditugasno mateni Sayyid. Neng perang Uhud, Wahsy mateni Sayyid Hamzah, ra sekedar mateni, dicincang, dimutilasi. Bahkan jantungnya Sayyid Hamzah dikunyah-kunyah begini Abi Sufyan. Lalu Kanjeng Nabi sangkung mantel itu sumpah-sumpah orang bakal Allah ngekei tobat wong koyo Wahsy. Sangkung mantel itu pas Kanjeng Nabi sumpah-sumpah ngoten malah turun ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Mas iku ora urusan aku nyepuro tak iso ora urusan. Kanjeng Nabi akhirnya taslim pun Gusti terserah jenengan. Delala malah Wahsy ambek pangeran diparingi to. Mulane wonten riwayat hadis Kanjeng Nabi niku ketok guyu, ketok ceria, ketok seneng. Ada sahabat tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau senyum?" Aku itu senyum mergo betapa rahmati Allah itu jembar. Yaitu ana pembunuh dan yang dibunuh sama-sama di surga. Ya kok ngopi bareng surga. Gitu. Lah niku sepundi ceritane Kanjeng Nabi. Wahsy iku mateni Sayyid Hamzah. Sayyid Hamzah mati syahid langsung mlebu napa? Swarga. Bariku Wahsy tobat
Tobaté tenanan, gini iku mateni Musailamah al-Kadzdzab. Walane sumpahe wahsi kan ngoten. Fakama total tu ahabban nasi ila Rasulillah saat tu abghadun nasi ila Rasulillah. Sebagaimana saya membunuh orang paling dicintai Rasulullah, saya bersumpah akan membunuh orang yang menjadi problem bagi Rasulullah, yaitu Musailamah al-Kadzdzab mau ngarang Quran. Delalah kasil wahsi niku sing mateni napa? Musailamah napa? Al-Kadzdzab. Akhirnya wahsi mlebu swarga. Ya kok ketemu cinta saja. Jadi mungkin antara pembunuh dan yang dibunuh nanti sama-sama masuk surga karena rahmatnya Allah. Tapi Nabi sebagai manusia inginnya wahsi itu ya tidak diberi tobat, saking jengkel. Lah saat ini orang wong ngaku wali ngaku kiai, tapi wong dia ora dikai hak. Apa ora dikai? Soalnya anak EDM sudah jadi kiai, anak wong liya anak gendut ora jadi gendut, sudah jadi pangeran kowe lah. Paham ya apa? Yo orang pangeran tetap bergono ya Pak Lun apa? Dan bojo kula kandhani, sumpen anakku misalnya ra dadi kiai, ra dadi wong alim, mau ora nyesel. Sementing sujud ning pangeran. Iku ora iso disepuro, nek nganti ra sujud iku ora iso napa? Justru baru kaya wong alim sing ikhlas itu ben tetep anake ngalim. Ada narjet malah pangeran sing tersinggung. Pangeran jadi jaduan to. Kita ini kan kadang ngatur pangeran, sama mana nak keluarga kita pangerannya pura, nak wong liya pangerannya. Tentang pengajian ini kalau nanti cerita, dan ini harus sampai camkan. Sampai kalau nggak percaya nanti lihat di hikam, di kitab Rahmah. Nabi Ibrahim ketika teng alam malakut, dijak pangeran mlaku-mlaku ning alam napa? Mana? Didudono wong-wong sing tukang dino. Cara kowe iki pateni mawon Gusti, mangan rezekine jenengan, urip teng bumine jenengan, tapi penggaweane dino. Lek pangeran dituruti dipateni. Bariku ketemu wong pemabuk, pembunuh. Cara kowe iki pateni mawon Gusti, urip teng bumine jenengan, mangan rezekine jenengan kok mabuk dituruti. Suatu saat Nabi Ibrahim kon mateni anak, yaitu kan nyembelih Nabi Ismail. Ambil Nabi Ibrahim dipikir, Gusti niku buah hati kula kok jenengan kan mateni. Dari pangeran. Aku emang ngongkon aku mateni langsung tak turuti ra tak pikir, aku saiki ngongkon kowe kok mbok pikir. Lah niku anakku lho. Lah padha sing kok kon mateni yo kawulaku, masa mau gak loro, gawe angel-angel kok kon menan. Lho niku tenang. Aku yo gelo, niku kawulaku. Aku sayang kawulaku, ngono wae sayang ning anak penak ae Samsung kok apa? Wes kok sak pondok sing fanatik pekir, ora cawe wedok karo anjekak, bocah ora hukum men jogo men rokok. Tapi nak mulai seneng. Gomgo di sepuro. Oh blodore padha ngombe beda. Paham? Saiki kiai kok koruptor ning Jakarta, wong ngono mlebu neraka. Ora rasane salami templek muga-muga disepuro. Wong yo padha ya tetep koruptor. Jadi tak didongakno di sepuro, jadi tak didongakno mlebu. Yo blodore cek padha, sing ora rasa senenge disabdo, sing ora rasa senenge muga-muga. Dari pangeran bang. Itu udah boleh. Lah kowe perasaanmu cek ngono ora ngarep dadi wali, kok wiridan bagi saya ora ngarep dadi wali. Mergo ciri utama wali iku wong sing ora ngatur pangeran, Pak. Sing ora ngatur termasuk sing kakek njaluk pangeran ora ngarep dadi wali. Pak. Problem nanti itu mau urusan dunia benar. Wong kedua ya sing standar-standar mawon. Gusti muga-muga kula dadi kawula sing bener, dadi kawulane jenengan. Ya pokoke sing tunggu-tunggu ngomong waras-waras pokoke kula. Problem nanti itu mau ora diutang, ora masalah. Uang digawe didesain manusia itu sebagai masalah. Dari awal pangeran dia manusia tiap aku mesti dicoba. Uang mesti marah, lah bukan marah putih. Misalnya sampai duit 10.000 merosot kurang, 100.000 merosot kurang. Bawa di mobil dibutuh warung sing enak. Ada duit MCD, warung cengkem itu ya. Nah, akhirnya tetap kurang. Intinya manusia itu selalu merasa apa? Kurang. Lah ngono Pak ambek pangeran donga, ya Allah, kula paling kecukupan. Pangeran ngamuk. Rai kok kowe iki cukup. Raimu rai toma. Jadi donga mari malah Allah murka tok.
Mari apa napa? Mboten angsal donga ngoten mboten angsal. Sing wis dadi titahe Allah ora usah. Ngendikane Abu Yazid Al-Bustami, aja geman kowe donga barang sing wis dadi titahe pangeran. Soal itu ya Allah, mugi-mugi kula berkeluarga sakinah mawaddah rahmah. Senine keluarga yo jadi lawak banding piring kuwi senine napa? Ora sakinah mawaddah rahmah ora ono. Ora. Kula boten ate dongano nganten Gus dongano sakinah mawaddah rahmah boten ate. Dongano Islam. Alam Islam pun apik takoi. Ana wong bojone didhese ra karuan, pegawene didher lawan. Kakuati dilapor di Dina Umar. Pas matur Dina Umar bojone lagi puter didher lawan. Wonge terus pamit, sampun ya Umar, ya Amirul Mukminin. Wis sampun kira matur, sampun. Lha matur sampun. Ana apa? Sampun. Nah, lha yo ana. Rumahku sing ngalami ngoten kula. Boleh jenengan Amirul Mukminin nggih. Yang bapak mulon murid Ki Arwani, menangi Ki Arwani. Ini mawon menangi di ngalami ngoten. Garwane rada kenceng ngajine ning masjid ibu lagi keren. Padha mawon ning dindi napa? Ora nek kiai seneng silaturahim, mergo go ngatur jedak. Go ngatur kejahatan apa ten? Kalau orang terus, tinggal kesempatan ngomong ngamuk. Nah itu metu raga kan. Nggak mulai sore beratus damai. Sampai rumah bayar dulu rumah keren. Tidak kali. Buat nusa, bukan saya bisa sedikit roy menusa itu ragusan. Usianya pangeran, soal inam adwadikum, awaladikum mesti adual. Gawane bojo, gawane anak mesti gawa problem. Terus wain ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. Kalau kamu bersikap baik, saling memaafkan, maka segalanya akan baik-baik saja. Nah, kalau misalnya sering kalau ditangani di toko-toko, kejenengan omah-omah kok tenang. Tenang. Nah, misalnya bojoku banding piring aku seneng. Ya, apa dibanding piring, ora tiji. Misalnya banding tiji tak hukumnya apa ora banding. Anak iya sakit. Dihukumi yang gampang. Kalau kita takoi tonggo-tonggo, penggawa nak ngamuk banding piring, dibanding piring sendiri piring gula ya, berarti nyalain banding piringnya uko. Boyo melihat positif piring kerjanya piro, erongnya gula. Jadi tak bujum banding piring, anggap aja tubuh meter korongnya uko tuh orang menebar. Piring yang dibanding artinya kehilangan duit rong. Podong, tubuh kerupuk, tubuh bakso yang tak nopo. Rongnya kan sederhana. Jadi banding lo lagi pasang gampang. Poti jelok-jelok no, tapi itu kan bentuk perlawanan, bentuk pelecehan. Lah podo pereson apa kau itu bentuk pengeran-pengeran nak nuruti ngono ora apa. Paham ya orang? Boleh biasa. Kulo nulis iki lah. Buat enggak ada dalam. Kalau cerita tengah waktu biasa, cerita tentang itu urus tengah apa kita berkopi biasa, atau nomor 7 biasa. Teori kalau sederhana, nak ngongkon mari dulu, yo nak gelem orang. Jadi kowe ngongkon bojo ora gelem mari dulu, salah ngongkon. Jadi kalau tak pikir apa gitu, kalau lunga memang juara kalau lunga bawa bendera malah gak sesuai selera aku malah kecewa. Nah karena kecewa ya rasa bawa bendera gampang, kok repot. Jadi urip kula kok enak desain piye gampang syukur ning apa subhanahu wa ta'ala. Taklim dari betul sing rawan masalah. Misalnya kasus kula sedang emosi darah tinggi misalnya di DWA. DWA paling banter apa ngamuk sapa? Paling ngamuk tikus yang bayu. Orang mau sampai ngamuk tikus ora ono apa. Mau kudu ngamuk kok kumpul menungso. Saged dielmoni. Ya semua perilaku sosial saged nopo? Semboten mari wong lanang-lanang wae engke. Bayang ngobar mulang bojone teko dikno kopi, bar kerja bojone buka lawang wis nawani banyu putih. Lha opo gawe standar-standar ngono bareng lho. Bareng bojone dingin-dingin saja terting. Lha opo gawe ukuran-ukuran bojo wedok ra stabil. Apa suwene kok malaikat pas gedeng kok iblis ben. Engko ora marah. Pas sampe ngalah-ngalahi malaikat. Lah kok pas sampe yo ngalah-ngalahi setan yo ben karek lagi kaya apa biasa mawon.
Mulai dari kanjeng Nabi ya, kanjeng Nabi be Aisyah sampai tak cerita. Kanjeng Nabi be Aisyah nanti gue selengit. Termasuk kanjeng Nabi atau dipisah itu bolak balik dari itu. Lalu itu hadisnya gitu kayak buatan kok hadis. Kanjeng Nabi itu nak gue selengit Aisyah. Sah, aku ikir roh. Nah lagi gue seneng atau lagi gede. Nah kita nanti sebuti. Gue nak lagi seneng aku sidik-sidik nih. Kalla warobba Muhammadin. Jadi kanjeng Nabi di gula-gulan kalla warobba apa? Muhammad. Tapi nak lagi gak berkenan. Kalla warobba Jibril. Sekarang orang ketiga nyebut Muhammad orang ketiga. Kalla warobba apa? Jibril. Jadi gula-gulan apa? Jibril. Sayyidah Fatimah ora seneng mbek Aisyah. Mergo ibu tiri. Ibu napa? Bersamaan roh nak keluarga Sakinah ora mungkin. Paham? Kalau sering ditakut iki itu sudah nak nekani Fatimah mboten nate sekalian. Mboten nate. Padahal kula bojo kula ya jarang tukaran. Orang yang jarang tukaran kuwi jarang apa punya. Wis wae anggap diurusan dhewe-dhewe bar to. Wedok diurusan hati wong wedok, lanang diurusan sama napa? Fatimah ora seneng mbek Aisyah. Gara-garane Kanjeng Nabi niku rak cinta pertamane mbek Khadijah. Ambek sinten? Tiap ono kancane Khadijah kados Ummu Aiman. Wah, ini Kanjeng Nabi semuanya takut. Mereka suaranya mirip sinten Khadijah. Aisyah akhirnya juga. Ya Rasulullah, jenengan niku amen eling wong tuwa elek wis mati. Padahal diganti perawan ayu. Gara-gara omongan iku Fatimah tersinggung. Mergo iku wis dianggap elek tuwa wis mati. Fatimah gelane ra karuan sinten. Saking gelane matur teng Kanjeng Nabi. Bu Aisyah sing bojone jenengan didik nak omong sing ngomong ngono ora barbar. Kanjeng Nabi yo pinter, Nabi ora pinter itu sih pinter. Dikandani ngene lho kandhani. Aisyah ora bangga. Kok dene rumangsa dadi bojo kesayangan. Nak ben Aisyah ora men ngenyek ibu ora ngenyek napa? Khadijah kita warai. Diwarai Kanjeng Nabi. Kandani Aisyah, sarto ini ibu perawan untuk duduk. Saat kekurangan ibuku itu rondo untuk jauh. Jadi tak top Aisyah itu terima perawan untuk nopo. Khadijah piwai rondo untuk Joko juga. Nah ngono kan kesimpulannya top pinter Khadijah. Semenjak itu Aisyah rata komentar Khadijah. Kadang nak dia jadi perawan yang gagal. Berkati sponsor. Lho niku Kanjeng Nabi mawon ngalami batariah polemik keluarga kok ngene apa? Dan Nabi tak tahu nyesal. Wes panjang dari sunai pengen. Bener sih di Umar. Bojone dan lapang Umar tetep masih tamu ya. Dianggap ora ragam. Mboten diloroi. Engsel regane piro nang toko bangunan. Jadi ini kalau cerita betapa kita cara berislam kudu biasa mensederhanakan masalah yang memang sebetulnya sederhana. Atau kok bojo murung tersinggung, ra sido mulang mergo naboni bojo ya icap wopo. Cara iki biasa. Wae mulang yo mulang iku cuma orang saling mulai tak mangan ya ora mangan kok kan. Lah nek ora kuat ya marun kok gampang kok repot. Seneng ae kok. Ini biasa. Aku itu cerita lian trik-trik keluarga dari kita. Wah nak lagi rasa, aku coba ngomong. Dan aku nyampe apa? Di sana aku lewat surat. Itu nak lagi rasa seneng baca gitu. Ini kau mau ngomongnya lewat apa? Posisi lagi tegang kok kepengen, ayo jangan lugu, kepengen memperjelas masalah. Lagi tegang gara-gara jelas malah parah. Malah apa? Ya itu hebatnya Quran. Quran itu ada aturan main gitu. Nak lagi tegang, itu sampai beradab. Malah ada ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fa'atu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliya. Kalau suami istri itu baru tegang, kalau ngomong lewat mediator, fa'atu nopo hakaman. Mereka nak lewat langsung malah parah. Malah imun tak itu pada ngelune, Pak. Makanya dari Quran wa in khiftum
Syikoko bainihi maiku fa'atu hakaman min ahlihi wa hakaman ahlihi. Cara saiki mediator. Mergo nek lagi tegang ora apik berhadapan-hadapan langsung. Yaitu apa saja, entah itu konflik dengan keluarga, dengan saudara, dengan guru, dengan siapa. Saya ingin buatan wong memaksakan dari benono komunikasi, memperjelas. Wong lagi tegang diperjelas, ini paling parah. Maka apa? Parah. Dan ini kalau marahi. Dari itu juga sunnah Nabi melihat begitu sebagai sunnah tua itu juga sunnah. Nabi Ibrahim itu top-topnya Nabi. Ini aku ngumpul Sayyidah Sarah berdiajar ke Betesakan. Akhirnya Sayyidah Sarah kan urip teng Palestina, Hajar dibawa kemudian Mekah. Niku selain wahyu pancen nak dikumpul ora iso. Mulane nganti wonten cerita tentang tafsir Ibnu Katsir, kena apa Sarah itu bojone kok dadi nabi. Mergo Nabi Ibrahim dungo ning mihrab, ya Allah kula kepengin di anak nabi sing ganteng. Sayyidah Sarah nyolong-nyolong muni amin. Mergo dekne kepengin anak turune niku dadi nabi yo ganteng. Mulane keturunan dia anak Nabi sinten Ishak. Padahal nalurine Ibrahim cara rasa cintane ku ambek ibuke Nabi Ismail ambek Hajar. Akhirnya Hajar ya dituruti dia anak Nabi yaiku Ismail. Sarah sing liwat Sarah ya dituruti dhewe Ishak. Tapi ra kuat suwe bar Yakub dan Yahuda. Mergo rada donga colongan. Lha iku ya ana cerita tafsir lho ora ati ya ora ulama sing nebak ngono. Iku ora amalan mbok tebak-tebakan. Pokoke ana kitabe. Mulane Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi tok angkatan putu wis ora saleh. Jadi Nabi Ibrahim dia anak Ishak cek saleh, dia anak Yakub cek saleh, dia anak Yahuda wis gendeng. Tapi wong turunane Nabi sak dulur mesti ra gendho kabeh. Di dulur saleh rupane Nabi sinten Yusuf. Lah anak ning ngene Siti Hajar rada awet, Ismail saleh, suwi saleh, tapi padha guri-guri ana Abu Jalal bulan. Wong niku ya tak nakal tekan. Melalui Quran disebut wa min dzurriyyatihi ma muhsinu wa dzalimun li nafsihi. Ketika Nabi Ibrahim diangkat khalifah, jawab Ibrahim qala wa min dzurriyyati. Jawab pengenan terstandar qala la yanalu ahdi. Gusti anak turun kula diangkat dadi nabi. Ya cek to karwane nak saleh. Karwane nak saleh. Gowong dole merang arah layak ngangkat derajat apa? Benar. Artinya masalah-masalah itu biasa, tidak usah menjadikan standar. Tetapi itu karena dia ngotot, anak kiai nakal ngomong ragilnya, kiai ini reso didik anak, itu mulai didik wong liya. Itu keliru sampai ngotot. Kiai itu orang pengeran, gagal didik anak itu biasa. Kok kalau komentar, kalau kiai ada rajin bapak masyarakat kiai reso didik anak. Ya benar orang kiai rajin bapak, mesti bapak ini ada ini cuma orang nurut. Lah kok dhewe anak tidak iki jilbaban dijamin kuat kowe sapa patut lanangan yo ora mesti tetep jilbaban. Padha wae ana sing ora masa depan mboten. Iso wae anak kiai sing ra jilbaban sampe jilbaban sing saiki anak jilbaban sampe dadi gugur. Ndak sing ora ngertane pangeran sapa. Cara kula wis menengah. Kula sering dilapor Gus niku kiai anak mboten enten sing jilbaban anake ngeten-ngeten. Aku yo menengah. Ya terus iya. Jane kan dadi panutan kudu ngene-ngene. Ya kowe wae dadi panutan. Ketok kok kowe meyakinkan. Ya kowe wae dadi panutan ketoke konsep kok lho napa meyakin. Meneng dhewe ora kok. Kalau pengalaman dari kiai, bapakku kiai, bapakku kiai. Jadi ngadepi wong nonton mun tepak. Cara kalau kiai ajaran bingung pisan diprovokasi ngoten. Jadi barang sing wis dadi sunatullah harus diterima. Lah ciri utama wali itu dilatih mulai pertama iku rido mek barang sing wis dadi sunat. Sampai gak rido mek barang sing wis dadi sunatullah. Mulane ketika nek pangeran wong sing gak rido mek kodhoku, sing ora sabar mek balakku. Falyat tu proban jiwai, boleh pangeran diane aku. Wal yakhrus min tahti ardi wa samai. Lan metu ka langit tu ka bumi ora loro. Dan daripada ngoten satu ring. Misalnya kalau jadi kiai ngeluh, kiai ora enak nanti gaji tetap.
ora entuk tunjangan. Wis suwe nek kiai ra digaji tetap ora entuk nopo tunjangan. Nang barang wis karuan mbok omongno. Iku padha karo kowe muni bari iku adem geni iku panas. Iku wong goblok napa goblok. Wis suwe nek kiai ora entuk tunjangan ra entuk gaji tetap. Mung barang karuan kok mbok omong. Iku padha karo kowe ngomong gani iku adem geni iku panas. Lah wong ora iso bedakno, misale PNS kok gaji 5 juta. Ngomong muni, enak lho tiap bulan kok gaji 5 juta berarti enak. Wis duwe nek wong duwe luwe, nek timbang ora duwe. Iku padha karo kowe ngomong loro luwih akeh timbang siji. Lah apa ngono kok darani pinter. Wong ngomong barang sing wis jelas kok darani pinter. Mulane bener Quran wa kanal insan dzuluman jauh. Lah menungso duwe to. Barang karuan cuma ngomong nek orang biyen to kan jangan. Enak wong iku gajine akeh, bojone ayu, mobil akeh. Wis suwe nek sing bojo ayu luwih enak timbang bojo penceng. Lha iku barang karuan, ngomongno barang karuan iku goblok apa pinter? Goblok apa pinter? Goblok. Paham? Lah kita ini ternyata lebih sering ngomong barang sing pun apa? Karuan. Tapi tetap ngaku pinter. Yang goblok ngaku napa? Mulai dari awal Allah wis menfonis manusa mesti bodoh. Carane ngomong mesti keliru. Paham? Mulane kalau nak masalah ngadepi bojo kok tak ngerti Dina Umar damai, tetep mimpin negara. Bojo jedar-jedar ya napa? Mulane akhirnya sing mertamu ya sampun ya viral. Sampun ya sampun. Loro ngomong kok sampun. Rumahku lho. Namung kula sing ngalami jebule jenengan nggih. Nah, ceritane di Dina Ali malah luwih ngeri meneh. Kanjeng Nabi itu dolani Fatimah. Ini cerita sampean maklumi mbek bojomu sing judes. Kanjeng Nabi dolan ten Sayyidah Fatimah, ya Liliana. Bareng ngono digolek Ali ora ning omah. Lah bojomu ning ndi? Buat hilang tengahnya. Kalau lagi rasa, hanya Nabi sadar nak putrinya lagi bentrok sampai man. Golek. Di golek itu Ali temankan turun yang masjid merungkel. Eman turun yang ngaji Nabi. Nah, di sini kan rata tekel. Berarti turun merungkel dia turun yang lemah. Mulai di sini Ali darahnya ya abad turun. Mertuanya lagi lemah dan yang golek tirai di Ali di. Dilatih mertua ada ya dilatih mertua ada dilatih ya abad turun hukum dan mulai di sini ada untuk lakukan ya abad turun kok tahu lemah itu penuh dengan tirai di sini ada disebati kan ya mertua ada sayang kalau mau sosio anak ini artinya Nabi pendiri dalam berkeluarga dia biasa ya orang masalah orang kamu mulus-mulus saja bohong sami. Kok kowe terima kiai karep pemukul warga sakinah mawaddah. Iku omongane opo yo. Mboten enten berarti. Kalau kandungan nganten ya, Gus dongakno kowe mawaddah rahmah. Iya, kowe agre sampe apik. Sek akeh jaluk anu jan apa? Mawaddah nopo? Biasane lek teng kawan-kawan nopo? Sakinah mawaddah. Wah, yo tenan. Diburi berdoa Allah tolong ulang rapat. Dan ada takut itu didongak no mawaddah sakinah rahmah kok rapat kok pegatan. Jadi kalau ya enak rahmat aja itu nak dipegat. Untuk saya ikut terus bahaya. Berkobodo terlantar. Masalah Quran konsepnya sederhana. Masalah kawin itu nak kawin terus sing apik, nak pegat ya pegat sing. Karena kadang mengambil pegatan. Tadi bujurnya gak jelas, ini itu ora jelas. Terus-terus menambah jelas. Mulane kabeh khutbah nikah sing diajar kanjeng Nabi sing dipakai standar di Indonesia ya. Uzawi juga alama amara Allah min imsakim bil ma'ruf aw tasrihim. Jadi sajane ulama kita harus ngelatih potensi apik itu kemungkinan iku kawin apik utawa pegatan apik. Min imsakim bil ma'ruf aw tasrihim. Nah, sing lanang kan muni kobil tuh ya, saya terima konsep itu, maknanya ya konsep. Nak kawin sing apik. Nak bisa ya sing. Lah nek saiki padha jelas ya apik bisa. Ojo kok tetep mempertahankan apa? Perkawinan.
Tapi ukuran apik usati lho, aja terus nuruti nafsu, katut wedoan terus begataan. Niku nafsu nak niku mboten. Paham ya? Itu sebetulnya masalah-masalah keluarga ini kalau bulan-bulan ini masalah biasa. Fatimah kalian Sayyidina sinten Ali mengalami masalah begitu. Kanjeng Nabi Sayyidah Aisyah mengalami masalah malah tenggene hadis-hadis Kanjeng Nabi niku seneng kalian Maria Al-Qibtiyah. Niku budak atawi amat saking Mesir. Nabi sebagai tokoh niku menghormati Maria sinten Al-Qibtiyah. Bahkan sempat gadah putra jenenge Sayyid sinten Ibrahim. Niku garwa-garwane Nabi yang merasa bernasab, gadah kasta yang lebih tinggi somati. Golongane Aisyah, terus Juwairiyah, Sofia somati. Kok Kanjeng Nabi kersa mbek Maryam napa? Al-Qibtiyah. Sampai Nabi saking disomatine terus sumpah, nak ngono aku ora bakal gilir Maryam. Sampai jadi asbabun nuzule ya ayuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardhatan wa Muhammad aja geman kowe ngaramno barang halal mesti mau golek ridane bojo-bojo. Mergo bojo-bojone tersinggung. Ya Rasulullah ana jenengan gelem mbek Maria itu berarti gelem mbek aman. Berarti kita sing terhormat mbok padakno mbek mbek napa? Artinya itu normal. Semua yang dialami para nabi normal. Ibrahim itu tukaran di bojone itu normal dan. Lah kita nganggep tukaran itu masalah. Padahal cara sunnatullah itu barang normal. Nah, barang normal ya anggap normal. Sebenarnya tidak terjadi tindak pidana ekstrim. Misalnya anak tukaran dengan dibunuh, itu ekstrim. Lah anak tukaran udah begitu nih, bantingi piring normal. Paham ya Pak? Enggak Nabi nak wedi be Aisyah mulai sama ora berkenan itu turun di masjid. Bondo kan malah ngamuk, malah resi gitu. Atau ngalah turun di masjid. Fatimah nih ngoten, Fatimah kudu muring-muring di dinali atau merungkel ning masjid. Golek mertuane terus dinasihati, ya apa? Ya apa? Jadi dari cerita ini benar-benar ngerti. Jadi untuk menjadi wali itu harus menerima tradisi atau sunnah. Kalau sunnah tua saja sudah kamu dikte, ya sudah, kamu tidak akan jadi wali. Wis wiridana wong saya orang. Saiki kiai gede doyan duwe kenal pejabat lali wong cilik koyo ngene iki. Wis suwe nek gede kenal pejabat, nek cilik kenal RT wis sunat tuwa. Lah kok yang gede kenal pejabat deh? Paham? Bakal wong cilik disio-sio. Ora ana sunat tuwa wong cilik nyanyi wong sugih. Ning dinggon ya wong sugih nyanyi wong cilik malah kowe aneh wae. Ya lucu to misalnya ana sunat tuwa wong cilik nyanyi wong. Ya ana sejarah ae. Ning dinggon wong sugih nyanyi wong cilik. Lho soal hukumnya tetap haram, hukumnya tetap haram. Tapi tradisinya tetap ngene iku. Kiai gede balane pejabat-pejabat lali wong cilik. Misalnya saya kiai gede kenal pejabat atau kenal RT, kiai cilik atau kenalan sopo rantai. Ke pejabat jodohnya RT gini apa? Mana kalau sering ada di kiai kancaku sing kiai gede. Nah diundang mana kipan itu teko. Nanti tanggal 10. Kue kiai gede orang aku. Saat itu sing undang wong cilik tak tekani. Jare kue ape? Jare aku ya elek. Nak kiai gede diundang mana kipan wong cilik teko. Ya apik niate ngregani sing undang wong cilik. Terus kiai cilik itu bagian apa? Misalnya kados kula nak diundang tonggo-tonggo mana kipan bingung. Kula ngerti kiai cilik sing entuk job mana kipan. Nak aku teko mesti milih aku. Wong luwih populer. Sakit sing nopo? Jadi tidak mesti loh, makanya harus istihad. Sampai nak ngerasa kiai gede kudu mbok hitung. Mulutan yang langgar cilik, gelem, jadi yang ngergani langgar cilik. Ya, tapi aku nak kue teko diundang kue. Lah kira teko kan akhirnya ngundang cilik kan lumayan untuk job, paham gitu Pak? Untuk apa? Job. Mulane kula seneng ana kiai gede sing sombong. Ben job-job sing cilik-cilik ku kudu. Tunggale misalnya sampean pedagang kaya, terus gawe pasar cilik retail nggone pasar tradisional ya sakit. Nah, soga sing sombong, gawe ini gede tok, gelem gawe sing cilik sing direbutan sing nopo? Itu harus diperhitungkan.
Kulo nganti sak niki ngrasa dosa. Kulo nganti sak niki ngadepi niku bingung. Nek ana wong larat ngundang kula manakipan, kulo bingung. Bingung kulo nek aku ora teko sakit. Teko iku terus kiai sing biasa manakipan iku ora diundang. Mergo mesti luwih percaya kulo timbang. Kulo pusing kadang tak kandhani. Kowe ku gawe bingung kowe. Sing kan kok lu bingung. Aku nak teko. Boten Gus tetep kok. Ya tapi jatahku kan kok. Semari aku dosa tok ya. Jadi itu memang membingungkan, istihad yang begitu itu membingungkan. Waktu nggak kiai level nasional, melok kampanye urusan bupati. Gue nanti ngerasa level nasional, melok pilpres toh, tak gubernuran toh. Orang pilpres melok gubernur melok bupati gitu kok. Ini kakean, terus kalau apa? Kakean, kontrol macam. Eling-eling mau ngesing masalah fikih, kalau pesen tenan nanti yang biasa belajar fikih lihat di sawi pas nerangno ayat nomor kullah ajidu fi ma uhiya ilayya napa muharraman ala qaimi yat'amuhu illa ayakuna metatan. Ala ini wa inna lillahi satamim tetep kagungan apa man dewa sapa wae samawati ka ing dalem langit wa man lan sapa wae bil ardi ka ing dalem bumi. Apane abidan keperbudaane wa milkan lan kepemilikane wa khalqan lan penciptaane. Wa ma yasabulan ora ana sapa ala dina wong akeh ya kang nyembah sapa ladina ya bujuna min dunillah suri asnaman ing kira-kira bro. Ora ana suraka ing kira-kira mitra lagu Gusti Allah taala lan sikil to sing atas hakikat. Ta'ala mawlur Allah andal kate mungkon-mungkon kabeh. Iya tadiuna ora ana sapa ngakeh dalika ing dalam mungkon-mungkon iki la napa. Ittiba ladina duna min dunillah. Illa donna kecuali mau persangkaan tok. Donna gum tegese persangkaane wong akeh annaha sak temene asnam iku tasfa'unya pate apa asam lagu maring wong akeh. Wa in lan ora ana wong akeh iku layak kusuna kecuali nebak sapa ngakeh. Ya bibuna tegese nebak sapa ngakeh utawa menyangka sapa ngakeh. Ya bibuna tegese goro sapa ngakeh bidalika ing dalam mengkono ittiqadul alihan. Wa ta'ala iku alladzi jalan kang gawe sapa wala kemaring sira kabeh alaila ing wektu bengi litas kuno supaya tenang sira kabeh ing dalam lek. Wa nahara lan Allah gawe ing rino mubsiron ingkang dienggo wektu ningali. Isnadul isori ta isnadno ningali ilahi maring nahar kumajad dene kumajad. Li ana ukrono sak temene nahar isori ku den tingali apa fi ing dalam nahar. Inna fi dzalika satamna iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayat yektene dadi pira-pira pertanda. Dalan lan diksi pira-pira pertanda ala wahdaniyati ta'ala ing atase keesaane Allah taala. Liqaumi yasmaun. Liqaum menika dhewe kaum yasmaun akan gelem ngrungokno sapa kaum. Sima atatap duren lawan ngrungokno angen-angen wa ti'adzinan nampa nasihat.